pusaka wis kebacut dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Klimasada. Wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo Pustaka Jamus Klimasada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek Pustaka Jamus Klimasada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mangparingke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mangparingke Sinuwun Darawati napa apik mangparingke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mangparingke Kresna nggih mangparingke Kresna, nek apik mangparingke Bagong nggih mangparingke Bagong. Ning nggih niku nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjalmaning menungsa sing niate menghargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka. Yakin niku kula mboten gawe-gawe. Maring jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudiar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, rasa sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi to. Ponokawan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku andi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur lah ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere. Kula menika namung Gedibal 17. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wini kaya grojokan. Kowe wani nyes Maranata Darawati kowe adikku lanang. Terus. Wah aku diwangi terus. Aku suwe-suwe tratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung ngreske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek Pustaka Jamus Klimasada niku ajeng dibeta teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih to? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darmakusuma aja nganti gampang maringake Pustaka Jamus Klimasada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia, aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe Gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat, dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean.
Bagong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Ala denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mengkari ndodok. Lho. Kok mengkari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput, kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru, kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tangger iki wis saiki ayo. Muni ya. Ombo-ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku kok. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresno karo adikku lanang. Terus? Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno kowe muni ngono iki, Tru. Men aku marem, Tru. Amoh, setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmane Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelani jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar Arep balon kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora gagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iki, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan karo apa dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja gleleng dadi ratu ae. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kedeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sangune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhiangkrang sila tumpang ning kursi iki mergo tak coblos mbaya sembodo. Biyen sampeyan ling beseli aku pira takon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal kene esuk tak cor, kene esuk tak naik toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang iki kaya janjine kaya dara pekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar, ana ngene iki. Ora wedi lho sawa-sawa terus. Ya wis. Aja tak eleke. Ya. Aku ngelek to. Lah ya engko gampang. Tanggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan urang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki iki Bali. Non, saiki iki Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendawa, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana para kawan tak glantang nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe punane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arep sampean duwe nenggala, arep sampean membanggakan bahwa apa Gong? Bahwa nenggala niku ampuh, niku ora tumrap sampean. Ning ampuh ing pusaka, ampuh ing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalo piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipesthekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem.
Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol jengkulmu ora. Angkem ora. Wah. Ngono kok ora di karo Baladewa. Ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaaken dawuhipun. Para paresmaning jajalan. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis saiki bali kono karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu ki wong mlarat kok bangun kayangan ki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Bong, nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Truk? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nangani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyut, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku dong raup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sini, Pun. Iya. Mundur apa tak nesoni? Iya. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye? Kowe ngonekke aku kaya ngono. Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat. Tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ora nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kere, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Kuwi ora donge kok dadi nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat moh dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae nang kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kok iso ngonekke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke nang Widara Kandang. Diakoke anak Demang.
Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Barang saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol. Mbaya sadar diri. Kowe iki asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane, duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Niku tenan aku Ragana, ya, Tru? Heeh. Hei, bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sermu piye aku tak takon? Lho, sermu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni saking wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disandel kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora ning kene papane wong nete. Metu Jawa. Glendang negara kene adipati. Ayo, ayo. Loh, Gong. Kok balik meneh? Aku menyaut cagak kuwi mau apa? Set mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham? Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur. Wis lak jame mengke ndadi kira kewengen iki wis setengah 12 Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok manane kono yo. Prabu mboten nginten bilih kawontranipun praja Ngamarta tumunten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dene Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajanganipun para Panakawan. Kepareng paduka kados pundi menapa kliranana kula medal Jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu sembah kula nderekaken jengkar paduka.